Ingkang satuhu kinurmatan ingkang tansah berbudi maha bektarma kalajengaken titi laksana ingkang rinanci ing urut gangsal nggih sabda tama utawi maida laksana saking panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Fahrial ingkang mijil saking Pawengkon Grabak. Dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Fahrial katur mikawanten ing sasana ingkang sampun samekta. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dongaaken sing jawab salame ikhlas tur banter uripe ora kakeang utang. Sing rung duwe mantu lek ndang duwe mantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisan yafqahu qawli amma ba'du. Katur kunjuk wonten pangarsanipun sedaya para alim, para ulama, minggahipun para sepuh dalah kasepuhan wonten ing dusun Grogol. Samudayanipun kang tansah kita bektosi, mboten kata lumben wonten pangarsanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Pak RT ingkang samudayanipun tansah kita dereki peraturan-peraturanipun. Ingkang mengugati Bapak Nadori dalah keluarga Bapak Pisan ingkang saking Klaten sak rombongan sedaya kakung miwah putri tamu undangan kanca-kanca rebana ingkang tansah kita mulyakaken pinanganten sarimbit Mas Mulyono karo Mbak sapa iki Anissa yang berbahagia. Niki jame jam 12:15. Biasane nek nyarter bis kesuwen iki ya larang. Kita mula kula nggih mboten ajeng matur panjang-panjang, kawula dipun rawuhaken kalian Bapak Nadori sak perlu nderek-nderek ngandani nganten anyar. Dene-dene nganten lawas arep ora ngrungake rapopo. Aku tak ngandani nganten anyar. Nggih. Piye? Piar ngono ya. Atine kowe ya. Ki sampean kok iso oleh Klaten no? Piye konsepe piye kowe? Oh. Sampeyan yo seneng oleh iki.
Sampean piye sampean? Kok gelem karo kuwi? Biasane ngeten biasane. Ngeten nggih Pak nggih. Biasane ngoten. Terus Gusti Allah niku nggadahi asma loro. Syakurun saburun. Allah maha nampa syukur, Allah maha nampa sabar. Loro iki gandeng ora oleh ucul. Kaya Sami'am Basira. Allah maha midanget, Allah maha mresani. Ngene iki Mas Mulyono oleh Mbak Anissa ngene iki syukur. Sing iki oleh gendruwo ngono iki ya sabar. Gandengane ngono. Kaya kula rupa ngeten iki nak rumangsane jenengan bojo kula ala kleru. Bojo kula ayu pancen gandengane nek lanange ra patek bagus iki wedoke mesti ayu. Ning nek lanang sing bagus-bagus iki malah bojone kadang malah ya ala-ala ngoten niku. Contone niki. Iki lak yo ming karo kula 11 12 to rupane iki. Bojone ayu ning ngene. Ya ora getun mumpung gurung lho iki. Bise sik nang kono nek menawa bali. Nggih, ya wong iki wis kadung yahmene. Kula tak matur. Suwiji dina kula niki ditinggal bojone. Bojone kula niku tenggen maratuwa kali anak-anak. Rong dina prainan niku. Yut kula niku gabut ngono. Gabut ki apa ya? Napa Bu? Galau. Heeh. Gogok nang omah jut kula nonton YouTube. Teng YouTube niku kula nonton pidatone Percil niku pelawak. Nah, Percil ki nuturi nganten. Ngandani nganten ngeten iki. Le ngandani kok simpel to. Ngene iki tok. Aja pegatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tok wis. Karepe kula ya arep ngono. Tapi wis kon madang wae rokok kula isin. Dadi tak terusake. Kaya-kaya kok Percil niki ngertos dawuhe Mbah Kanjeng Nabi. Nek Mbah Kanjeng Nabi nate dawuh ma ahallallahu halalan ahabba minan nikah. Barang halal sing paling disenengi Gusti Allah ya kuwi nikah. Lan barang halal sing paling disengiti ya halal ning disengiti niku pegatan. Mula kula matur karo Mas Mulyono karo Mbak Anissa. Kira-kira rabi ngene iki arep pisan apa pindho kira-kira? Tenan, yakin, insya Allah piye kowe iki? Kok insya Allah piye to Mul? Insya Allah. Pisan pindho? Wah, rene janji kowe. Ngadeg. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Mulyono berjanji akan menjadi imam yang baik bagi istri saya dan akan menghantarkan istri saya untuk mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sukseni ya. Wis jagong. Weh, ngadeg weh. Cek kok. Pantes iki dadi bojoku dah. Ya ora. Ayo. Oh, guyon. Aku wis duwe aku. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Anissa berjanji dengan sepenuh hati akan berusaha menjadi pendamping yang setia dan baik dan akan selalu menemani suami saya walaupun sampai dengkleh. Oh wes, nganti stroke aja tinggal golek lanangan liya ya. Biasane iki wong lanang ki cepet stroke. Cepet matine akeh rondone, mergo sing lanang niku sering digasaki karo sing wedok. Nggih. Tukake kalung, kamangka duit ra ono. Akhire wong lanang gogok ngene iki karo nonton TV, ketune ngene iki. Mikir ngono. Saking ra kuat mikir, langsung kuru ra doyan mangan, asam lambung munggah, pecah pembuluh darah, dead stroke 3 sasi mati. Nah, piye? Pengen mati nom bojone? Mboten, nek mboten pengen mati nom onten resepe saka Kanjeng Nabi Mbak Anissa. Nomor 1 jenengan nek pengen bahagia
tur janjine jenengan tadi bisa kalih Gusti Allah dijabah paling mboten telu niki jenengan cekel cah loro niki. Nomor 1 jenengan kudu duwe koniun. Koniun niku nek cara Jawane Klaten mungkin marem ngoten. Niki saking Klaten nggih. Saged kalih Sunan Bayat. Saged. Oh, berarti sugih-sugih wong cok do golek pesugihan rono ya. Aku cok krungu ceritane urung tau rono. Oh, Rangga Warsita. Alhamdulillah. Oh, berarti ahli ngeramal Bapak ya. Rangga Warsita ya ampun. 1 koniun marem. Mbak Anissa angsal Mas Mulyono marem, Mas Mulyono angsal Mbak Anissa marem. Marem niku puas. Marem niki kudu didhisikke. Kula dipesen kalih guru kula ngono Mas Mulyono. Rizal, sok kowe nek nang omah kowe pengen ngumpulke bandamu sakake-akehe, kumpulno bandamu sakake-akehe. Gawe bangunan omahmu sak gede-gedene. Ning nek gurung marem karo bojo, ra bakal kowe duwe keluarga bahagia. Marem. Tak takoni, Mbak Anissa marem lah oleh Mas Mul. Marem alhamdulillah. Sampean marem. Ojo sampai sampean mengko nang pasar ngerti cah wedok numpak Honda Vario, rambutnya abang, waduh jane kae. Ojo ngono. Zaman yang ngono pas nang Klaten kok weruh ana waduh kae cilik mbangir putih ora koyo sumpel bom bojoku lanang ki. Ya ya aja ngono sampean. Iki yo pilihane Gusti Allah. Jenengan wis nampa buku nikah wingi? Yo isih nang nggon KU aku yo weruh. Wis ge foto to? Mangke dibuka nang jerone. Nika pertama kali buka jret tulisannya langsung asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ngene iki sing neksen iki malaikat, ora main-main. Dadi pisan wae le Rabi. Niki larang nyewa nggone ngene iki. Ana wit gedang barang ngene iki larang ngene iki. Mesake bapakmu, sampean yo ngono, adoh saka Klaten rene pisan ae, ya. Ran-rane entek iki dienggo terus ran-rane entek wis to. Wis, marem didhisikke. Oke saiki wong ra marem mul karo bojone. Oke lho, Nduk. Wis anak telu, kurang marem karo bojone. Jaluk pegat, mbah kurang dawa, mbah kurang atos, mbah kurang gosong, mbah kurang jebobok, mbah lera marem. Yo biasane nek awak-awak ngene iki konoane cendak ning ra apa-apa. Santai ae, ya. Walak engko carane sampean wae. Engko nek ora ngerti wae aku. Marem pokoke nggih. Kita dongaaken muga-muga cah loro niki marem kabeh. Amin Allahumma. Nek cara Rabi kok awak-awak semene-semene iki ketok lim mulya. Dadi sampean kudu menjaga keutuhan berat badan Mbak Anissa. Nganti kok 5 sasi iki dolan nang Klaten kok mundak kuru, bahaya iki. Berarti uripe ra seneng. Sampean ya ngono, Dik. Iki kan lemu semene, kok nganti Rabi mangsasi mundak susut ketune saya logro, bahaya. Berarti sering sampean gasai ngono kuwi. Ngerti apa ora? Sing nomor 2 syaratnya men arep terus lek Rabi mas turun eleke keluarga tertutup rapi. Nek ana ala nang Grogol aja gawa nang Klaten, nek ana ala nang Klaten aja gawa rene, tutup wae. Mengko kan paling ditakoni Mulyono kuwi karo kanca-kanca, karo Mahsun barang kae engko lak takoni, "Piye Mul, bojomu Mul? Omong sing apik." Alhamdulillah pas karo impen Dek Anissa ngepres penak banget. Oh domongke aja ngomong lek melusat meleset benekke meneh kena. Sampeyan ya ngono, engko nek tekan Klaten takoni, "Piye Mulyono Dik?" Alhamdulillah, emas niku tenagane 2 wong. Lomane ra karuan, aku urung jaluk wis diwehi. Aja omong, "Alah gerangane tok gedhe." Jebul yo pekcur. Wah, ora usah domongake. Ngono ki ngombe jamu yo mari. Ngerti apa ora? Aja omong eleke keluarga. Siap? Siap? Kira-kira cah loro iki nek cara-cara Jawa wae sing arep basa sapa? Nek omong-omong niku lho. Mas Mulyono arep basa karo sampean apa sampean sing arep basa karo Mas Mulyono?
Kalih-kalih ngene. Berarti nek ngejak ngene, monggo menawi badhe ngetawel, ngono ya. Cara basa Indonesia nek menawi badhe bertengger. Niki Pak, kula gek niki krungu, kula sering tak takoni ngoten, ning jawaban niki gek krungu niki lek kula kalih-kalihe. Biasane sing basa sinten? Sing wedok kula. Nek niki mboten kalih-kalihe. Cekelo omongane ya. Engko nek iki kok duwe basa bendina omonge alus, putra-putrane lho, cilik-cilik iso basa. Nyoto niku. Tur wong basa niku arang padune, arang gelute, ra ana gendruke. Jajal sampean padu nggo basa alus. Panjenengan niku dos pundi? Lha mboten mangertos lho kula deleh pundi? Angel-angel. Kamu sik entek. Tapi nek wani ngene, piye karepe yamene gek bali? Lah karepku to, aku sing lanang kok. Iku dadi ngadeg kabeh, der. Pak bali Klaten, ngono engko. Tapi insyaallah nek basa mboten. Sing nomor 3, men iso kaya sampean janji mau kae. Dohika. Lapate cilik, dohika. Tapi maknane guyu. Mas Mulyono kok karo iki iso guyon, sampean karo bojone iki iso guyon, wah keluarga bahagia. Sampean kok takon, nganten-nganten sing wis 6 tahun 5 tahun iki lho. Kuwi iki karo bojone angel guyon. Nek karo bojone wong, wah apike pol. Bojone ku nek dienggo saya suwe mundak. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Niku ki suwe-suwe nek didelok kaya keset, saya Allah ngono lho. Saiki wae sampean seneng. Walah. Jajal 5 tahun dienggo ra diengkleh deloken. Tenanan kuwi. Mula nek arep iso tetep apik terus ragati. Mudeng. Aja mung tunggang-tunggangi wae. Karepe bojo ayu ya, esuk jak nang sawah, melu macul, awan nggawa kayu, gasi umbah-umbah ngeterke bocah sekolah, masak bengi sih jaran-jaranan, yo dengkleh to ya. Terus pripun Pak Rizal? Tukake krim siang, krim malam. Dadi nek nyawang bojone iki, apike bojoku. Kula nek karo bojone Mas, saiki iki saya tambah rene kok saya embuh ngono rasane iki. Nggih mundak sedepe ngoten. Kan wonten nggih tiyang niku sing awale gurung rabi niku ra ayu, bahasan rabi mergo telaten bojone, tambah metu sedepe tambah ayu. Ning akeh wong sing awale ayu, bojo bebojoan niku malah tansaya tambah ala, tambah kuru, le mboten bahagia. Niki mula dimaremi syaratnya napa? Dohika. Guyu iso ora? Jajal kowe guyu. Gampang ta? Jajal kowe. Gampang ta? Angger saka lambe ki saka kulit gampang, nek saka wesi angel. Padahal ngene iki lho ya, sampean guyu tok ngene iki ganjarane ngungkuli iktikaf nang Masjid Madinah. Sampean ra usah mang umroh bayar 30 juta ra usah. Kaji 50 juta larang, cukup nang ngarepe bojo 50 juta. Rungake iki bojo-bojo lawas kuwi sing cok merengut kuwi. Wong wedok angger kuping ketemu kuping, bathuk ketemu janggut langsung ulate ngene. Ya, sing lanang yo langsung melayu to ya. Dia cari tempat ngetawel liyane akhire. Mergo ngopo? Ngerti ulate ora penak. Kula niku, Pak, bali ngaji jam 1 bengi. Nek bojone mbukake lawang, tok-tok, "Assalamualaikum." Bukake lawang. "Alhamdulillah Bapak pun kondur, ajeng ngeteh napa ngopi." Ilang kabeh kesele. Ning nek wis ngene, yah mene kok sekondur. Dadi rahawa. Padahal wis kemecer. Ya, ra sida. Niki, mula kula nyuwun cah loro niki telu-telune jenengan lakoni, nggih. Marem setiap hari tambah senenge, setiap hari tambah senenge. Nomor lorone jangan pernah diungkapkan olone wong lanang. Mulyono arep rabi wong sing ra ndek dosa. Sampeyan arep golek bojo sing ra duwe salah. Apa arep golek maratuwa sing ra ndek salah? Ramang rabi wong, ramang golek maratuwa wong. Iki ke wong ke panggonane dosa. Nek pengen ra ana sing salah, ngrabi debok ki lho. Jotosi yo meneng wae.
Mula sak salah-salahe sing paling apik lek ndang njaluk ngapura. Ora kudu wong wedok, wong lanange kadang njaluk duwe salah kok. Ana sing wong lanang ora tau gelem njaluk ngapura nek karo sing wedok. Oh, kosok wali wong wedok niku ya jarang banget. Mas ngapunten nggih, ngapunten le masak kasinen, ngapunten ngono ki jarang. Tenan. Apa meneh sing nganti muni ngene. Mas, Mbak Rabi pun 6 tahun nyuwun ngapunten nggih, kula kok dereng saged ngladeni. Ngapunten. Matur suwun pun ngopeni kula. Kula kok dadi seneng bebojoan kalih jenengan. Bojone sing lanang, aku dik sing njaluk ngapura. Aku urung iso nyeneng sampean, njaluk ngapura ya. Mboten kula sing salah. Ora, aku sing salah. Akhire grundel. Mana ngono. Jajal nek ra ngandel. Sampai nek rebutan salah ya, ojo rebutan bener. Kaya Kanjeng Nabi. Lawang. Kanjeng Nabi tidak ngomong karo Dewi Aisyah. Aisyah, aku arep dakwah. Tulung lawange Kanjeng, kok ditunggu nek aku bali bengi. Oh nggih. Nabi tindak le kondur kewengen jam piro? 2:30. Akhirnya Kanjeng Nabi arep notok lawang mesake nek garwane wis sare. Dewi Aisyah sare nang pinggire lawang kono samar mengko nek ora mireng nek Kanjeng Nabi notok. Akhirnya ana loro. Astagfirullahaladzim. Onten piyantun agung kalih sing gogok nang walik lawang, sing mriki Dewi Aisyah, sing mriki Kanjeng Nabi. Sendenan sare nang ngarep lawang. Subuh mireng Bilal adzan, ayala salat. 12 langsung lawangnya dibuka, dek. Kanjeng Nabi wungu, Dewi Aisyah wungu, jedet buka lawang. Nek cara awak dhewe sing ngono kuwi. Piye ra krungu aku bali? Sing siji, ngopo bali ah mene? Nah, Kanjeng Nabi ora ngapurane Dek Aisyah, aku le bali kewengen. Mboten kula sing nyuwun ngapunten, kula mboten mireng jenengan kondur. Wah, akhire rangkul-rangkulan, rebutan salah. Iso kira-kira? Saged rebutan salah? Tak dongak-dongake niki kabeh sing teng mriki mesti dongake jenengan. Syarate jenengan dongane mandi tenggen ngantenan ngeten iki wonten syarate. Syarate napa Pak Rizal? Siji, aja mubadzirake barang. Napa maksude mubadzirake barang? Sego niku lak Pak Nadori niku lak ya tuku to beras rare nyolong to. Nek dahar dientekake. Cok ana sing dijiku iwake tok, segane gua. Iya ora? Kae. Kuwi. Ngono kuwi marai dongane ra mandi. Nek perlu sak piringe dangkut. Ning hati-hati cok akeh ilang cendoke, ngati-ati. Engko jajal panitia lak kelangan cendok paling ora 13 deloken. Nyun tulung dumateng kadang-kadang kaneman mangke sing ajeng munggah bis kundur teng Klaten sing nggo tas rada gedhe di sweeping nggih. Nek mak kronceng ya nang kono kuwi cendoke. Guyon, mboten. Sing nomor 2, sing marai dongane mboten mandi, ngrasani sing digawe. Aja ngrasani. Iyalah aku wis maca apik kok ora disyuting. Piye to sing di omah ki? Nah. Nomor 2 nih, iyalah wis tak rewangi ramadang saka omah kok tekan kene segane meletis. Nah, ngono ki ramang glendeng sing digawe. Sing nomor 3 nih, cok ana sing ninggal salat niki. Mula awak dhewe nek pengin ndongake cah loro niki mandi, iki beda lho ya karo pacaran iki rabi ndak, hati-hati iki. Iki wis cah loro ki sampean wis dosane wis ditanggung cah loro, ganjane tanggung cah loro. Sama nek lunga ora suwe-suwe wis ana bocah nang omah. Nggih. Kepengin mboten cah loro niki sampean tahu dosa ora? Ambuh dikongkon ibuke njut tahu banggel utawa tahu bantah. Pernah ya? Berarti ndek dosa. Sampean ya ndek dosa. Kathah pengen ora dina iki dosane dilebur karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi kok dawuhe ngene to, Dul. Idza akhadha ar-rajulu yada mar'atihi fil walimah saqatat dzunubahuma min baini asabi'ihima.
Kapan piro nanggon walimah nganten lanang gelem nyekel tangane nganten wedok arep rontok dosane saka pucuk driji. Pengen rontok apa ora? Cekel tangane. Piye kaya nyekel bulldozer ya? Sik hop, kok sik anteng kuwi sok netes-netes, kok sik hop. Pengen ora sampean setiap hari iki diparingi rezeki karo Gusti Allah, ora ketang setitik tapi ajeg duwe rezeki. Pengen ora? Wa idza nadzaraha nadzarallahu bi ainir rahmah wal maghfirah. Kapan piro nganten lanang nanggon walimah iki gelem nyawang mripate nganten wedok gelem nyawang mripate nganten lanang, iki arep dipresani karo Gusti Allah, diparingi rezeki bendina sing barokah. Pengen ora sawang mripate? Kamu lihat gendruwo ya? Wow. Iki tenanan, sawang. Guyon aku iki, kawan. Nah, ngeten iki diparingi rezeki. Kanjeng Nabi sing dawuh kok. Sing nomor 3. Sampean mau janji lek urip arep sehidup semati seia sekata. Kira-kira pengen rak didongake malaikat sampean rabine pisan ra pegatan. Pengen? Kanjeng Nabi dawuh, wa idzan taghasyaha ghasyat humul malaikah bidu'a. Nek sampean nganten lanang gelem ngerangkul nganten wedok, Kanjeng Nabi lho, Kanjeng Nabi nggih. Nek gelem ngerangkul nganten wedok, sampean arep dirangkul karo malaikat Jibril nggawa suwiwine didongake le bobojoan tekan tuwa ora pegatan. Pengen ra? Rangkulan. Nah, wis halal, rasa kepengin. Kok terus ngene ya. Nganten tuwa pengen piye. Sing nomor 4. Waduh, ana cah cilik. Sing nomor 4 engko WA. Jaluk nomere kae panitia pengajian iki cok ana Pak Masun utawa bakule sayur kae engko lak duwe nomorku ya. Margane nomor 4 urusan cah tuwa e. Aku mesake bapak mbokmu nek njut pengen ngono lho ya. Repot kowe ndek anak kae melu duwe. Ayo periksa kehamilan. Lho, Ibu yo iya to? Heeh. Kaget ngerti sampean. Oh, piye kowe kok? Nggih pun kados-kados niki pun kesuwen mangke nek tak tambahi bise saya tambah mundhake 200.000 nek tak tambah meneh 400.000 mesakake nggih Pak nggih. Kita dongaaken mawon nganten kalih niki estu-estu sak mangke dados temanten ingkang sakinah mawadah rahmah. Sakinah maknane ayem, le bebrayan diparingi tentrem ayem. Nek masalah urip tetep ana masalahe lho Mas ya. Aja terus dianggap arep indah terus ora tau ndek masalah, ora. Urip ki selalu ada masalah, nek ra ngono iki ora indah. Mangke nggih, tetep ana masalah deloken wae. Wong rabi ki kaya permen nano-nano ki lho. Aku arep ngomong penake piye ora ya piye ya. Ya pokoke engko lak ngerti dhewe. Ana kadang legi, kadang asin, kadang kecut ngono ya. Malah ana nyanyian sing ngendikake, sing nyanyi sing wedok. Terkadang kau lembut, terkadang kau kasar, membuat aku bertanya siapa kau. Lah ngono kae. Engko lak iki kadang apik, kadang ora, kadang apik, kadang ora. Yo iki bebojoan. Mudeng bon disikke rukune insyaallah nek disikke rukune bakal barokah. Penyakit sing gogok nang jero awak, aku yo duwe, bapakmu yo duwe kabeh. Adewe ki duwe penyakit gawan bayi. Kayon duwe kabeh iki. Penyakite gawan bayine dhewe ki ya seneng ngapiki wong jaba timbang ngapiki wong jero niku. Akeh wong terkenal apik nang masyarakat tapi nang jero omah rame nak bojo. Iya ora? Akeh wong wedok ki macak apik. Wah, arep kumpulan muslimatan, arep PKK, macak, mbasane ketemu bojone dhewe ora macak. Sama nek bengi nek iso macao langsung muni Mas Mul ngersake kula mboten ngono iki ganjarane gede banget. Angel kuwi dilakoni bojoku ora iso kok. Bojoku nek njaluk mengene iki ngopo ngono kuwi? Nggih, ngopo ngono kuwi? Kadang go sikil ngene tok. Ngopo ngono kuwi? Ya ora leh ganjaran to. Padahal sing ganjarane sing paling gede nek muni, Mas, kula pun siap wangi ngersake kula napa mboten. Walah lah, ganjarane mateni wong kafir 1000 nek ngerti. Piye? Siap iki gek udur ora sampean? Heh? Mboten. Wah, guyu wonge. Alhamdulillah. Nggih pun didongak-dongake, monggo sareng-sareng. Niki kalih donga mboten to? Heh?
Nggih, mangke nek cara kundur sampean tinggal kene kok melu bali rono. Ora ono sik. Bapak ibuke langsung tinggal. Berarti sampean dhewe mlen ana sing ngancani? Ndak ada. Wantun. Sampean nek gogok kene dhewe, iki jenenge dusun grogol. Sebelah kono kuwi wit pines-pines medeni wong. Nyoto iki. Mriku bar wonten pembunuhan, Pak. Nggih. Nggih, teng mriku. Mula sampeyan nek pengin apa-apa, pengin nang ndi aja teko meneng ya. Jangan diam, omong karo bojone. Mas, kula pengen tumbas bakso. Mas, kula pengen es krim. Meneng kuwi marai dosa. Omong. Mula kula tahu maca nang tabloid ngene iki tulisane. Suamimu bukanlah malaikat yang mengerti akan kehendak hatimu. Omong, aja teko meneng, moro-moro meneng masuk angin tipes lara mati kowe engko. Omong, Mas aku tak jajal gogok dhuwur to, piye rasane? Omong ngono kuwi. Mudeng. Aja meneng nggih. Mas kula kangen bapak ibu teng Klaten kapan go mriko nek pun gadah sangu omong ngono kuwi. Aja teko meneng dimpet dhewe marai lara. Nggih. Nggih pun Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil Fatihil lima ughliqa wal khatimi lama sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil aliyil azim. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lak wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ya Allah alif baina Mulyono wa Anisa ya Allah kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zalikha wa alif bainahuma kama alafta bainal Ma'watin wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin wa Khadijatul Kubra warzuqhuma dzurriyyatan thayyibah warzuqhuma rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Terakhir aku pesen Mbak Anissa. Nggon sampean kono daerah sampean NU ora? NU. Berarti nek wong mati ditelkin. He Anissa, saiki sampean wis nang alam beda. Iki ngalam pernikahan. Ilingo apa sing mau ucapke? Cekelo kang temen nganti besok tuwa. Yen mengko bengi sampean ditekani barang bunduk sing diduweni Mulyono, aja kaget, aja geter, iku padha-padha makhluke Allah. Cekelo kang tenanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan agung yang matur nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Farizal ingkang sampun paring sabda utama ing dalu punika. Mugi-mugi sak menapa ingkang sampun dipun paringaken ugi donga pangestu saking panjenengan sedaya. Dadosaken Dimas Bagus Mulyono Dalah Anissa Nur Mubarakah dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah jumbo kang kinayu dumugi kang kaesti semboto ingkang sinetya. Sakodene ingkang satuhu kinurmatan hangancik ditelaksana ingkang angka 6 nggih panutup. Baku pilih kula dherek lampahing ditelaksana saking purwa madya dumugi wasana kathah kalepatan kathah kekirangan kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Raring dami kinukus bunetel roning klopo sedaya kalepatan nyuwun gunging samudra sih pangaksama. Cekaseman saking kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan katur dhumateng para rawuh sedaya mbok bilih badhe paring donga pangestu
paring jawat asta kalian pinanganten sariwit samangke waget majeng wonten ing sasana pawiwahan. Dumateng Bapak Ibu sedaya pilih paring pangestu pamuji dhateng pinanganten sariwit badhe jawat asta. Badhe jawat asta kalian pinanganten sariwit monggo katuraken minggah wonten ing sasana pawiwahan. Sinambi hang laras swanten saking para kadang-kadang solawat arjul syafaat katur dumateng para kadang-kadang solawat arjul syafaat paring tetembangan salat supados ditelaksanaken menika tambah berkah tambah barokahipun. Monggo Shallu ala Nabi Muhammad. Muhammad ya Aba Zahra narju nadhara Muhammad ya Aba Zahra narju buah-buahan monggo mangke saged dipun pedet kemawon saged dipun asta wonten dalipun suwang-suwang dumateng para penegak sedaya bilih samangke badhe kersakaken sayuran dalah badhe kersakaken buah-buahan ingkang sampun sumawis wonten ngajeng saged dipun pedet samangke diasta wonten dalemipun suwang-suwang. Apabila badhe kersakaken kondur aturaken juga kondur mugi rahayu ingkang dumadi mugi tansah lestari mugi tansah wilujeng dumugi dalemipun sowan-sowan